Kita ayu-ayu apa kok solar. Aja ngono to. Oh kelekmu gitu. Ngencek. Lho urung tak cukur. Layak no riuk-riuk. Besok. Anu silitmu angkat mo. Bariki aku pis. Biar ngedok. Kesana. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Iki saya ngene saya munggah lho. Nek ngedok nek kira. Nah, ya. Oh enek setelane. Ah. Sik to. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Mas iki wis bayae. Malam pertama. Aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas. Aku kangen slirahimu. Alah Den Mas. Iki Den Mas Broto. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho. Tan. Gendeng. Nadianto wis rada kliwat sawetara ning ora ana alane yen kula ngaturaken minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin wilujeng riyadin. Dawah kula sami-sami Den. Ing samangke wulanipun tasik wulan Syawal ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk kagem panjenengan, ngaturaken kalepatan mbok bilih wonten kladuk ngatur nyuwun pangapunten saageng-agengipun. Dawah sami-sami Mas Klidik. Momentum setahun sekali aja mung dadi seremonial. Amin amin. Namung tetep iso dadi cara tolok ukur utawa introspeksi mawas diri kula kalian panjenengan nggih Mas Klidik. Leresipun mengkaten Mak Cangik. Nggih. Kula panjenengan menika mboten nuwal kesalahan kekilapan ingkang cumondhok wonten ing sisih pundak kiwa lan tengen kula panjenengan. Nggih, nggih. Alhamdulillah suwe ora jamu kula nyatane kalih panjenengan iki wis sawetara rada kangen. Amin. Iki ana jalaran panjenenganing Bapak Gunawan nimbali kula sak kanca kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah isih ketemu sehat, isih ketemu awet, Amin. isih ketemu bahagia, tur isih ketemu awet. Sing omah-omah alhamdulillah. Mula dalu menika insyaallah Pak Gunawan ngentekke ragat golek nikmat. Nggih, Kersanipun slamet dunia akhirat. amin. Hidup yang bermanfaat Amin. insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Wah, Niki jan. Mas, Pripun? kula nderek bombong nggih. Udah kawis wonten kawan tahun kula nggih suwan mriki. Oh, nggih ta. Nggih, ning bedanipun sampun maju pesat. Kok maju pesat bab nggih napa? Masyarakatipun Nggih. sedaya gumolong nyawiji, guyub rukun, anggenipun nandur silaturahmi. Nggih. Wondene ragi mlebet pun benten kalingkang Petang tahun kepungkur. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Kula mlebet ngriki nggih kaya riyen nika nggih mboten beda. Napa-napa nggih sampun didahke masyaallah nggih. Nggih. Sah, Niku tegese masyarakat niku ayem tentrem Mas Alah Lidrik. diaturi sedaya cemawis, Mas. Nggih. Sedaya cemawis. Heeh. Kula lagi ndugi nggih teh panas pun metu. Leres. Rokok disuguhke. Nggih. Soto ditokke. Heeh. Keluarga besar saking Pak Gunawan leh ngaturi dahar. Monggo dahar Mas Litik nggih hak ngono. Sami kalih kula, nggih to. Wis dadi unen-unen. Nggih. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah Wis niku. tenan. Ning nggih sayange siji kok, Mas. Apa? Kula ken dahar niku suguhane soto ning ora enek sendoke. Ha terus kon nyosor nopo? Oh, sampean iki ya kurang ah. Boten, maksudipun tasih dipun pendhetaken. Oh, nggih. Nggih alhamdulillah keluarga Pak Gunawan menika grapyak semanak, Mas. Nggih. Nyatanipun terbukti saking katahe keluarga besar ngomah ora cukup ngemper kebak Nggih. nganti dhuwur wuwung barang dibeki ngono kae. Nek ra keluarga besar enek kae. Mang delok sing mirsani ning nggon naungan kae lho, Mas. Diaturi kaya wong arepe budal ning Malaysia kae. Delok awake dhewe kaya delok boyo. Diaturi kok. Mula niki dalu sowan biayi wonten ing tlatah Ngaringan Gandusari. Insyaallah sedaya cinantet ngamal jariyahipun, Mas. Amin. Mboten namung rawuh, namung mirsani ringgit mboten nanging Nggih. derek-derek dono
driyah donga Nggih. dipun tujuaken dening keluarga ageng Bapak Gunawan. Leres. Insyaallah ridho lan hidayahipun sedaya masyarakat sedaya nampi kabarokahan. Amin. Anu ngeten Mas Klidik. Nggih. Pak Gunawan pinanggih kalih kula Mbak Cangik. Kula rumaos bombong kepanggih kalih panjenengan. Gandeng gadah kula niku ayam nggih ta. Nggih, nggih. Panjenengan benjing kondur ajeng beto ayam urip napa telur lha muni ngenten-ngendikan ngono kuwi. Alhamdulillah. Ya ta? Lah Nggih, akhirku nggih. tak nggawa pitik urip tak keke bis ya ta. Nah, terus Ya gone tak tinggal. Aku wis pilih ngeboti pitike wae. Iki panjang iki tak keke kene ya ta. jenengan ngoten niku ya ora. Ah iya ngopeni pitik iso bati. Nek ngopeni kancane mburi kuwi wah wis apane Alfian iki Ah wong saking pintere Pak Gunawan ngingu pitik iki lho. pripun? Endoke nganti separo oleh nyuguhi iki mau. Lah pripun ta kaya Endoke ora utuh mek separo tok iki. ya niku utuh kaya Nggih niku. ora dipoto kok Mula ngiringan. kok. alhamdulillah niki percontohan pitik horen gitu. Ya Allah, ya Lah Allah. wong jenenge lanange ya. kula kalih panjenengan iki ya iso jagoan kepenak lho. Heeh. Mbok ya paling ora ki njawil pundake adine ndur. Aku tak kepengin jagongan ngono lak kepenak to. Nggih. Ora kok terus meneng ngeten iki. Ah Ya masa aja meneng to Mas. nah Jenenge wong ya nyambut gawe padha ning dhuwure kok ya ming kronon tentenan iki ya nggih ngopo ngono lho. nggih, kudune iki ya saling mengisi ngono. Ora ngomong Selamat kandhane. malam Mas Kluthuk. Maju rono. Wis kowe iki raimu ireng wedake ora kandel. Dadak nyisih rene ya ngopo ora. Jane iki penak omongan terus no. Aku iki meneng iki bayaranku ya padha lah sini. Ora kok tegese perkara bayaran ning tanggung jawab kuwi sing penting. Ngono lho. Dandani apa-apa ora pantes blas. Aku gumun Mas Bayu. Piye? Ager dagelan iki nun sewu Wira Pradangga panjenengan ngagem beskap ya wasis kabeh. Nggih. Jur kula nikah rikala semanten. Niku lak dipun dawuhi pengrama panjenengan. Nggih. Letik dandan sing priyayi nggih mo kula ngoten. Nggih. Niki kula dandani kok ya ora priyayi blas iki. Piye jajal? Malah kaya takir klontang niki. Ora apik blas iki. Oh no. Alah mesem. Apa? Mesem iki lho. Apa dong apa-apa wis mesem ya gembagus kowe. Sing mesem sapa? Lah ngono. Seliten capar kok mesem. Ayo kono ndang. Mas Kluthuk. Dalam Mas Bayu. Seneng ora. Aku ya seneng ora kira-kira kalih jenengan iki ya. Masyaallah. Pripun, Lah Mas? piye? Kula ki wis pirang tahun ora ketemu karo panjenengan. Lah. Alhamdulillah, aku iki kok kangen lho karo Mas Klidik. Loh, Wah, matur nuwun Den. Pancenipun kula sampun mawantu-wantu kalian kanca-kanca. Binjang menapa saged sapet jagong Cek. sak kelir kalih panjenengan. Diaturi. saya to Mas. Oh, jan dawuh pripun? Kula ki wis pirang-pirang tahun ora ketemu karo jenengan. Kalih kula ora nggih, nggih. Kula niku kangen tenan karo Mas Klidik. Lah niki sing dadi catetan niki. Mula kangen kula kalih panjenengan terobati wonten dalipun Pak Gunawan. Saestu. Niki Gus. Kudune iki kangane kalih kula. Kok kangen karo Klidik iki piye to sampean jane? Loh, mergo nek kula ketemu Mas Klidik mesti ketemu karo jenengan. Dadi yen iki katut. Wah. ngoten lho. Ngono. Aku seneng. Panjenengan berdua ini tidak bisa dipisahkan Ora kecuali iso. maut, kecuali maut. Bener, Pak. Nah. Lho lho, padha karo dalu mlika. Apa? Ayo apa? Lah ya padha karo dalu kuwi Mas. piye? Bengi Sing apa? mirsani kathah. Dalu mlika muga-muga ora bakal ana sing misahne dalam rangka maut sing misahne dalam rangka meresmikan musala menika muga. Kosong respeke musala. Oh gitu. Lenggahe Kang Putra lan putrinipun Pak Gunawan dipun catet wonten masyarakat disahke wana negara yen bengi iki dilenggahke ana ing damparing keprabon. Dilenggahne apa ora iso linggo dhewe piye, Mas? Dilenggahke iki dadi pinanganten sakarone kuwi lho. Rumangsamu ki ora ngerti kok. Mugi-mugi Pak Gunawan kalih garwane dadosa teman-teman. contonge. Nyapa Pak Gunawan ki lho? Putrane iki lho. Sing didongani iki sing sepuh. Lho. Kok ngono? Lho nggih no. Manten anyar klek paribasane seneng-senenge diomongi kaya ngapa sok kala direbokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh. Sing sepuh ki didongakne muga-muga awet ben bisa dadi contoh dadi patuladan anak lan mantune. Weh, Anak mantune didongakne apik, lek wong tuane iki nun sewu bubrah, Apa ya ora iso nggih? Apa ya lho ya lho.
Sing didongakne iki bapak lan ibuke. Muga-muga anak bisa nyontoh bapak lan ibuke. Amin. Bayangane anak kuwi gumantung saka wong tuwa. Nah, Heeh. ngoten lho. Iya ya, kok lek muring-muring iki lho. Dadi sing didongakne menika Pak Gunawan kalih Bu Gunawan. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati. Bu Asiati kali Pak Gunawan. Nyapa Pak Gunawan karo Bu Gunawan? Loh, Kowe lek- nek diundangi salah lho kowe. Lha nyapa? Pak Gunawan karo Bu Gunawan sik indah. Lha ya. Pak Bayu kali Bu Bayu sik indah. Pak Klitik kali Bu Klitik sik indah. Lah saiki nek Pak Kluthuk Terus gandengane Blu Kutuk ngono ki. Apa ya penak? menika Pak Gunawan anu tindak jagong kalian Bu Gunawan Gunawan. lho ngono. Menika Mas Klitik tindak jagong kalian Bu Klitik. Menika Pak Kluthuk jagong kalian Blu Kuthuk kalah. Wis kowe ora usah dadak gawe ukara Pak barang. Ngono lho, wis santai ngono. Wis ta. Mbok lokle blu kutuk ya ora apa-apa. Jeneng elek ya ora apa-apa. Tapi kan sampean karo bojoku asline. Lah piye ta? Sampean lokle bojoku elek jenenge ora apa-apa, Pak. Nah, terus profesi. Tapi asline lho, iya lho, Bos. Piye asline piye? Loh. Piye? Nek- Aku ngomokke apa? Garwane Mas Bayu mboten sombong, Den. Napa? Lenggah nderekke keng garwa, memberi doa dan support. Sing ngomong sapa? Loh. Lah lenggah niki ngopo nek ra nderekke keng garwa? Sing ngomong sapa? Kowe iki ora paham kok. Itu karena dilema ketakutan dalam rumah tangga. Kowe contongmu ra geran Sik. jeblas lho. Ora anger gableh kowe. Hei, nek Maksudmu dindikan arep kaya ngapa wong kuwi nek wis ditembungke sakinah mawaddah warahmah sing wis disampaikan karo Mas Bayu kuwi dilakoni bengi iki. Lek dilakoni kanthi ikhlas, kanthi tulus, kanthi percaya. Mbak Yu utawa garwane Mas Bayu ki ning omah tengok-tengok tok turu wis penak. Ayem. Ayem. Lah nyapa ndak ngetutne Mas Bayu? Ini berarti ada gejolak-gejolak. Gejolak-gejolak. Denahno. Pangapunten Mas, pangapunten. Contongi Ora apa Mas Ben. Ora Sakurune wis ngawur, Ben. aja ngawur. Ayo. Neng dindinggon, kesetiaan seorang istri itu akan mutlak di bawah suami yang setia. Di mana ada suami yang setia, istrinya akan juga ikut setia. Di situ ada suami yang sukses. Pasti di sebelahnya ada istri yang setia. Kata-katamu ki tolong aku gaekno kata-kataku temokno sing kata-kataku tak tapukane lambene. Ya Yang kok iso lho. Yang nanggerono sing lanang sukses, garwane mesti setia. Urung mesti. Loh, Berarti lek kata-katamu kaya ngono kuwi di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Iya. Kowe roh pelajaran bahasa Indonesia apa ora? ngertos. Enek antonim, enek sinonim, enek lawan kata, enek persamaan kata. Nggih. Lek goleki lawan katane, di situ ada suami yang sukses, di sampingnya ada istri yang setia. Lawan katane, sok belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Kuwi gek sing diomongke sapa? Lho iya apa ora? Aku kok sosok ketar. Sosok ketar-ketir. Iya apa ora? Lho, Wes iya apa ora? terus piye? Iki pelajaran lho. Iya ya. Jadi kata-kata kuwi perbahasa kuwi salah. Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Jadi orang mergo suamine sukses. Ngono lho. Iki delok. Tapi Tanggapan rame kancani. terus Ngopo? piye? Hangangi ngopo? Nek kekrek lambemu muni ora. Ayo. Ini karena dampak dari pendidikan yang tunggul. Ngono lho. Nek Aku- didik keluargane apik, mesti tundane ya apik. Apik kaya aku gitu. Nah, Halah. ah, rupamu kaya genset ngono kok. Piye? Aku tak nyonton apik kok sampean piye coba? Mas Ngambut. Bayu teruji lho. Terus ya apa? Loh, Iki diantara dua. kepiye? Kose kok di antara dua. Siji ngatur manajemen, Heeh. Terus sing keloro dalang iki mesti jajarane wong ayu-ayu ngene iki. Nggih. Ini ada dilema ketakutan. Mas, Loh, gunane moto nggih apa? nyawang, Gunane irung nggo, ngambu, gunane kuping nggo, ngrungokne, gunane lambe dinggo, ngomong, gunane tangan dinggo, nyandak, gunane sikil dinggo, Mlaku. gunane ati dinggo. ngrasakne. Lah nyapa nek roh sinden ayu Sik, kabeh ki mbok omongne. Gunane iki nggo apa? Lah iki apa? Kok iso tekan kono iki lho. Sing bahaya ya kuwi. Oh, ngono ya. Loh iya, Oh, nggih. nyawa. Iya, ya. Aku iki lho. Ngono. Aku ngene iki lho. Loh, iki mergo ngetutne mergo kuwi. Mare klitik gawe luwengan dhewe iki lho, Manas. Ora kok perkara ngeten iku, Gus. Ya lah.
Mripat nyawang tok. Iki kambu tok. Ngesuk-ngesuk nek mu nyekel rada suwe wae. Lah kok sik to? Arep dina wingi nyekel mek lit ngono tok. Lah kok iso nyekel mripat karo nyekel nuthuk gula iki piye karepmu? Cempolo. Nggih lah mboten. Piye Mas? Lho ngono lho, Bos. Lah iya. Mulane sing damel ngene, dalam rangka nikahipun Mbak sinten, Bu? Mbak Dila kalih Mas Galih. Ngene, tak omongi. Kowe rasa ngomongi. Loh, saya itu juga wajib Aja. Loh, ngewene. Lah yo wis ben melu ndongake kok. Aja tukane. Kowe yo kaya ngono. Sik. Kok kaya ngono? Genah dongane apik. Ora rasa ngomongi. Aku ki Ora rasa ngomongi. Sing ngomongi iki sing kaya aku ngene. Dongane iki apik klitik kuwi. Alah, ndongakne apik tapi nun sewu. Apa? Aja kowe, aja ngomongi. awake dhewe mung lelak. Aja nganti nek Lek perkara keluarga sing ngomongi aku. Iya. Aja ngomongi kowe. saestu kok, Gus. Nek panjenengan Bener ta, Pak? Saestu. Oh, alah. Berarti kabare bener. Aja ngomongi. Sopo terus kabar. Ora, kabare wis saiki usaha, ya ta duwe. Iki bener. Nggih. Ya. Ro ngono ra budal aku. Ayo, ngomong. Lagi nih. Ngene. Abang sampun. Wong kaya aku ngene iki lho. Iya. Luluh lilih. Lemah. Ayu-ayu ngene iki aku kekuh ya ora. Masyaallah. Waduh. Hebat tenan. Kolbiahmu kuat, jasadiahmu rosa. Loh, Atimu kuat. kuat Mas. Tapi sing iki ya kadang-kadang Tapi yo Piye ta iki dirungokke tenan wis dilemno. sing ngempet ati penting. Oh, Mas. nggih. Kita harus mempunyai prinsip Mas Galih karo Mbak Dila. Bahwasanya kalau kita hidup berumah tangga, sing penting itu mempunyai moto yaitu happy wife, happy life. Wah, duh. Ora enek kok moto kok mereke kuwi moto iki anake Ajinomoto. Cap mangkok merah. Ketok lek jenengan iki nun sewu. Gila. Belakonmu kejadian lho. Kok setok kok tembungmu Kok setok? happy chef baby Happy wife, happy life. apa kok? Bahagiakan istrimu, insya Allah hidupmu akan juga bahagia. Masyaallah. Mas Galih itu harus membahagiakan istrinya. Wong lek bojone wong wedok kuwi bahagia, wong lanang itu hidupnya akan bahagia. Lah wong wedok ki bahagiane apa? Sepisan dikoyo akeh, sing keloro aja lali skincare, sing ketelu perhiasan aja telat. Duh. Wong wedok. Wong wedok kaya ngono kuwi. Wah, lho ku nyatane kok wong wedok-wedok berarti mulya ngono kuwi ya. Mulya. Eh. Tapi aja salah, lek Mas Galih ki sok ben paribasane saking ganteng, sok ben rada elek aja masalah. Lah sebabe, Mas. Pengorbanan seorang lelaki itu demi mempercantik seorang istri. Hmm. Iki wis menjadi riset penelitian 5 tahun kula, Bos. Lho. Ngantek 5 tahun. 5 tahun riset. Ya. Loh, nggih no. Ini sudah mengatakan bahwasanya wong ki aja kegoh karo wong wedok, aja kegoh karo wong lanang, paribasane lanang wong ganteng ning jaba, wedok ayu ning jaba. Kamu harus mempunyai prinsip bahwasanya beautiful because of love. Loh. Yang artinya Beautiful because of love. Cantik itu karena cinta. Kowe nyawang wong wedok ayu, yen kowe ora tresno, kuwi ora bakal dadi wong ayu. Ayu-ayune bojomu sing nang omah, ayu-ayune bojomu sing ganteng ning omah, mergo kuwi wong sing mbok tresnani. Lanang wedok aja nganti pet mbok deplon. Pet mbok jebol ki mepet tembok madhep ngulon. Cakemmu ya apa neh bose iki. Lah aku yo melu-melu sampe. Tenanan iki kuwi sing mlengo sik, mlengo sik. Iya. Salah to tahun domo. Nggih mboten Mas. Mbok. Loh, kok mbok itu? Oh nggih. Nggih, leres. Piye to? Mosok salah. Wong wedok iki kaya ngono ki, Bos. Rumah tangga iki kudu dijaga. Kula niku bojo kula nun sewu. Kula niku rumah tangga nggih 15 tahun. Kok geger ora? Kok aku arek seneng karo wong wedok ya ora? Iki lho, Wah, Mbak Dila karo Mas Galih. Padahal nyambut nyonto kuwi. Padahal nyambut gawe karo wong wedok-wedok lho, Bos. Masya Allah. Wong ayu-ayu lho. Heeh. Sebabe Loh. napa? Kok nganti ora iso kegoh ki ngopo sebabe, Mas? Aku wedi ya. Lho kok aku anu. Wedine iki omongno sik Lah ora. bojoku go wedi ya. Kemesraan tuh tidak harus ditunjukkan di masyarakat. Tapi umum. bojoku gede mbiyen karena cinta saya terhadap istri. Iya. Akhirnya saya kembalikan mempercantik seorang istri, Bos. Kaya garwane Mas Bayu. Iya no, Mas Bayu ki mbiyen lemu. Eh. Mas Bayu ki mbiyen lemu. Sing Mas Bayu sing ndi? Garwane Mas Bayu. Heeh. Tapi begitu Mas Bayu tanggapan rame, akhirnya garwane di apa jenenge ditukani obat diet, akhirnya yo langsing kok saiki. Masyaallah. Aku nyontoh Mas Bayu, Nggih. aku telepon to, Nggih. telepon Mbak Yu to.
Yu obati apa yu? Ben bojoku rada kuru. Akhire diwehi resep tuku ning apotek iki obate. Aku tuku obat alhamdulillah resepnya mandi. Saiki bojoku mbiyen lemu to. Nggih. Saiki cilik. Alhamdulillah. Awake cilik tapi ndase bah gedhi. Sik to. Lah nek awake cilik ndase gedhi lak ya kaya gayor kae. Kuwi jane wedok kok lele dungo. Ngawur wae. Biyen ireng, wong bojoku wong desa lho, Bos. Oh nggih nggih, heeh. Blitar desa rada pucuk ngeni Pak bojoku iki. Oh nggih. Ngeni wonge wireng. Wah layak no sikile mlumpuk kabeh. Masamu mentok ya. Oh, Cangkemmu lek ora kok apa? nglumpuk. Bayumu. Ora. Kuwi mbakyumu. Aja nesu sik, aja nesu. Lah kowe diji klumpuke wong mentok kowe to. Kose ta. Mlumpuk ki rapi saking rampinge driji ki lho. Aja gelo. Nyatane drijine nglumpuk, bojone ora tau kepleset. Nggih. Ya ora. Nggih. Mergo tinggo ngerem kuwi pakem. Enak. Ngawur ae. Ora ngerti Ora ora ngerti kok. Kira kancane bojoku kowe. Bojoku iki mbiyen ireng alhamdulillah sakniki putih. Aku lo tekok Mbak Yu juga. Kok putih piye lho? Akhire kula tukoni skincare, Bos. Weh. Tak tukoni skincare ki sak pasang ki siang malam ki regane 7,5 juta. Weh diane ta. Wong lanang sembodo ki ya ngono kuwi. Jok kuduk kok. Dadi bojomu Loh, waktu mbas iya lho, ben ketok ayu lho. Ben aku ora kego karo wong ayu liyane. Jadi percantiklah istrimu agar kamu tidak terpesona dengan wanita cantik di luar sana. Loh, dadi mbok tembaske Tak krim. tukoni skincare sing sak pasang 7,5 juta. Nek cara pakene kuwi Siang malam. bojomu ya mudeng. Lho ora lho, bojoku njaluki instan langsung. Loh, Dadi bintang putih piye siang malam digawe bareng, Bos. Wow. Begitu seminggu proses tak delok urung elek bentuke. Iya. 2 minggu tak delok ora elek prosesnya. akhirnya 3 minggu baru terlihat. Oh iya. Rata ya, Nah wis. Kulitnya belang kayak tekek. Mas. ini. Iki malah celelekan. Iki dirungokke tenan lho. Ditimbali ki pamrih apa to? Ora et labora bekerja sambil berdoa. Ndongakne apa? Aku ndongakne keluarga kowe ora mandi ya ndongakne wong. Wong ditimbali dipirsani piyai sakmene mbane kok Kok iso pamer bojo sing kaya pamer tekek. bojo. Paling tidak itu bagaimana kita bisa melihat di dalamnya Pak Gunawan sama Ibu. Ada usus. Kok sik ta. Di dalamnya ku maksudnya iki lingkungan keluargane kuwi Nah, lho. internalnya itu seperti apa? Delok jerone omah ki ning Ngono lho. ngopo ngono. Ya mie, gula gombal. Mama lah mabut telek pitik, mburi telek pitik. Beliau itu pengusaha. Ora mung nggon ayam tok. Lah. Nek awakmu ngerti nggon tata krama, subosito sopan santun, nggon usaha wae iso didagekke bekal untuk doa mempelai berdua kok. Iso. Kene ora mbok goleki. Iso kowe. Nggon pitik kae. Pitik. Sanu camu barang iso mbok goleki. Iso. Ayo kene nggon ndas e. Ndas. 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 Pitik kae nggon ndas e. Ndas ki kepala. Kepala ki saka tembung ki kepala rumah tangga, Mas Galih menjadi kepala rumah tangga Nah. kudu bisa ngayomi, melindungi dan paribasane nyukupi apa sing dadi kebutuhane keluarga. Karepku yo ngono kuwi lho. Weh, dadi wong contoh perkara pitik Lho, sawak nggih. iso dienggo Saged. sangu wong omah-omah. Nggih. Kuwi mau kepala. Nggih. Papa ki paringono panjang lusuh, paringono awet anggone rumah tangga. Nah ngene iki lho, ngene iki. Laki lancar, muga-muga pinaringan lancar rezekine wong tuane, ya lancar anak lan mantune. Yo ngene iki lho. Katresnane iki ya kudu Lho, diketokke. nggih. Kuwi adine bangga. Nggih, Aku seneng. Aku iki kepala. Kepala. Kon meneh nggon kepala ana gulu. Gulu menika saka tembung gugunen. Nah. Gugunen dawe wong tuwa. Wong tuwa ki lek ngomongi anak mesti bener. Mergo wong tuwa ki ora nek nyengsarane anak. Intine wong tuwa ki bakal nyenengne anak. Wong tuwa iso nyenengne anak, ning ngurung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa iso ngopeni anak 5. Ning ngurung mesti anak 5 iso ngopeni wong tuwa siji. Masyaallah. Kuwi mau gu. Jan ngono kuwi aku kaya marem dadi ajeng kaya marem aku. Terus? Lu. Lu ki luar biasa dalam rangka mantune putrane Pak Gunawan luar biasa nimbali wayang kulit, nimbali Mas Bayu Aji sing dadi dalange, ana Mbak Niken, ana Mbak Tatin, lan ana Mbak Sindir-sindir sakmono bane, lan nyeluk sampean karo aku. Masyaallah. Jan, katresnan iki pancen kudu. Kaya marem aku. Iya nak iso aku. Ono ki sedulur sing nyawangi wah. Iso. Enek keharmonisan. Ah iya bener. Niku bar gulu medhone terus apa? Gulu medhone nggon Dodo. Dodo ki sak do ki dana rasa. Dana rasa ki sing penting ngandum rasa. Sakmene mbane bengi iki ya dana rasa warga masyarakat sakmene mbane. Sedekah lillah. Sedekah. Angkeme. Aku sing Ya ngambung. gentenan mosok aku ora le dilat dasmu. Kok dadake melu ki ngopo?
Doneh ki Donodriyah. Donodriyah ki nyumbang sumbangan kaya ngono kuwi lho. Duwe ngilmu kanggo mulang. Mulang tinggal dhuwit kanggo nyumbang, dhuwit tenaga kanggo rewang. Lah kuwi sing jenenge Lho. dodo. Dodo. Sampinge dodo ana suwiwi. Suwiwi. Kok lah suwiwi ki apa kok jer suwiwi suwiwi. Suwiwi susu ki saka tembung suwiwi. Nang cak-cak ora. Sing tok kalem kok gendeng. Suki sumpah prasetyamu sing mbok tresnani kuwi ya kuwi. Kuwi ki saka tembung wilayah rumah tangga kuwi harus diprioritaskan. Kuwi ki wiwitan biyen saka tresno, biasa ben mbok pungkasi saka tresno. Ngono lho. Dadi suwiwi. Suwiwi. Suwiwi saka suwiwi kiwa. Kiwa kitab suci kudu mbok waca. Alhamdulillah. Wa ki wara-wara. Kudu ngomong tangga teparuk, ngomong keluarga yen bengi iki ana pahargian. Kuwi suwiwi kiwa, suwiwi tengen. Tengen tak dongakne teman-teman wedok tendang meteng. Mergo sing diteni ya kuwi, harapane keluarga kuwi meneruskan keturunan. Iya, muga-muga ndang duwe momongan dadi anak sing soleh lan solehah. Terus ngentut. Ngen ki angen-angene so anake dadi sing apik. Lah aku pikir aku kecepetan deh. Kok ora tekan ngentut. Ngen ki angen-angen. Angen-angen. Ngentut ki yo kesehatan. Iya. Mergo rasa ngentut ki lara. Ngen ki angen-angen sing diangen-angen wis kalem kasembadan. Amin. Suwiwi kiwa lan tengen sampun dipun rucat. Lajeng mandhap malih, Mas. Menika wonten pupu. Pupu pusaraning awake dhewe urip ning alam dunya iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Apa? Pusaraning ati, pikiran ade iki mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Pu neh. Puneh pusate pahargian bengi iki ya Mas Bayu sing dadi dalange. Pupu mandhap wonten ceker. Cekatan. Dadi wong wedok ya kudu cepet ngadeni wong lanang, wong lanang ya kudu cepet ngadeni wong wedok. Iya. Ker ki aja lali wong lanang nukane skincare. Oh iya. Enek meneh sing burung. Brutu kuwi ada telek. Yo enek berapa suku kata ngono. Brutu ki berusaha. Wong wedok wong lanang ya harus berusaha. Iya. Tuki tutupen wirange wong lanang, tutupen wirange wong wedok. Jangan kita aib rumah tangga, kita sebarkan lewat media sosial. Harus dimusyawarahkan untuk keluarga. Capek. Kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Elak. Lah, brutu sik sitok. Apa? Brutu ki nggih ngetokke napa? Lencong. Telek. Jangan sampai kita itu berumah tangga, jangan sampai kita hilang dari telekomunikasi. Alah. Kuwi telekomunikasi. Telekomunikasi. Aku mulai dasu ya. Kesanipun gaya nggih, Gus. Nggih. Anu ki gandeng rampung ngrungokne anu Mas Telek iki mau. Saiki tak goleke kanca. Coba kuwi nek ora ana wong wedok ora lambene ora ngecuwis ta. Nggih. Mbak Tatin gerene sik Mbak Tatin. Oh ngoten, siap. Ayo, mriki Mbak Tatin. Monggo, ayo. Monggo. Petaram turun. Larak disampirke Selamat malam Mbak Tatin Lujeng Dalu. Inci sugeng dalu, Mbak Limbuk, Mbak Cange. Saya sehat, saya laris, saya kasembadan, saya kuncara asmane. Wah jan hebat tenan. Piye Mas Klitik? Piyayi kok sarwa hebat iki piye? Wong niku iso diarani priyayi mergo nek wong wadon Nggih. menekankan bahwa punya identitas yang tetap. Niki mula ketok mriyayi.
Nggih. Saking Ngayogyakarta, njur tetep pakai identitas Ngayogyakarta. Terus Konde ora ketinggalan, sunduk mentul nggih tetep mboten ketinggalan. nggih. Mula yen bojone pengen mriyayi ngene dinggoni niki. Kaya ngene iki nek wong Kene wedok. wae gelungan. Nek sunduk mentul ra nono kae disungkiti apa kembang. Yo kembang melati yo apik. Kembang melati engko dikira tiru-tiru. Kembang bojo. Akeh sing gawe. Bojoku ndek nggih gelungan kene tak wae kembang api. Lah ndase mbledos. Kaya anane nek Sama jenengane Aku Jawa. jare pegang aja omong kuwi kok Karepku ki ndudohi wong wadon sing mriyayi ngene iki. agemane kebaya nganggo Kebaya. selendang. Nah, disampiri selendang lah bojomu wis mbok sampiri rong. Banner. Bojoku tak taleni ning gulune. Selendang. selendang ngene iki lho, Mas. Dicepi Ya, ya. niki cunduk mentul. Rencana apa cepil linggis kok cengele aja. Mbok ora sia-sia nek karo wong wedok ki. Nyapa lho wong Ya wedok. jenenge anane wong lanang ya kudu karo wong wedok. Nyapa. Lah nek ra ana wong wedok arep piye ora? Lho, lah nyapa tuku lho. Lho ya lah, kaya ngono kok nuturi coba mau kok iso kok nuturi. Wong wedok iki paling rekoso, Mas. Ora kudu mbok sia-sia. Lah iya mbok ora sia-sia karo wong wedok. Mbiyen katon apa saiki Nah. katon apa? Ngono Yo lho. katon lemu ya. Lho. Katon lemu ya ben lemu malah rasah dadak lemok keto ya. Lah kowe nek umpama bojomu lemu nek arepe butuh karo bojomu nek goleki piye coba? Ra kangelan kowe. Goleki apa ta? Eh? Goleki apa? Kowe lho goleki apa? Goleki apa? Kowe lali apa? Gak. Ngapa to kok rasah demek-demok? Oh, saya tahu ya, mak iki ngapa jane? Jane ngapa ngono lho? Ora omong ning tangane kok grameh. Tanganmu e jan kok Ale. celintisan. Kudune sing ngrambat ki mata mergo ngerti. Tangan rane matane kok ngrambat kok ndi-ndi. Kabarmu piye? Pek. Ya wis. Ini lho. Ngeten lho Mas. Ngeten lak ra duwe tata krama to. Heeh. Yen kepengin diajeni wong wedok ki ya wong wedok diajeni. Nyapa wong wedok diajeni barang. Lho, kepiye to yu? Lah ya kuwi kira ya iki ki mergane ngene lho Mas Klitik. Biyen ki arep seneng karo aku. Betul. Nang aku ora gelem. Sing ngomong sapa? Aku asline seneng karo ibumu. Selerane tra ya tuwek kok iki. Oh, Tuwek. senengane ngono-ngono kuwi to. Tuwek. Wah, aku dek iki ora mulih ning nggon ngomahi maratuaku ya disusul iki ya. Mangsane piye kok iso? Rene. Iso seneng mbok. Ora. Wis rasa gagas yu. Lah iki wong demek-demok ya. Ora mulyake bojo ki ngene centelke, tukoke mas-masan. Lah. Masak mole karo bojoku lho. Lah, Bojoku tak tukane Mas ya kok kene sampe kok lengen ya. Lho. Mas. Iya lho. Oh lah ya elok ya. Kalunge sak pelek gedine. Hmm. Melaku ndek iki 3 wulan bungkuk. Wah, masyaallah. Lho. Ali-ali. Ali-ali iki ya driji 10 bek, sikil iki driji 10 bek. Nanti kentekan Ngantek dicik. kita driji iki nyilih drijine tanggane. Ampuh lho. Iku jenenge anu wong wedok sing setiti. Ane ya ora kara tetep jek menang Mbak Tatin. Wis cara nyandange didelok. Leres. Nggih ta. Iso pas kaya ngono ya piye coba. delok. Kuwi mergo skincare kuwi mau. Enggak aku skincare iki kok tekek. Wis anu yo. Pancen sing taun 2017 wis ora nyetak ngene iki. Ora ana to. Kula diwet-wet bae. Kalian nglaras gending. Nggih, sadurunge kok tak nyuwun anu Mbak Nggih, Tatin. Arep ndongake apa romantene? Oh nggih, kagem. Tempat. Ngopo to? Mas Apa to? Mas Galih kali Mbak Dila. Nggih, Mas Kale kalian Mbak Dila, mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lagi nang Iki ganggu ngapa apa tak to? jare? Ono, ojo. Rasa ngrusui. Lungguh ngono, rodok-rodok. Ayo omong. Ya, Mang. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal cepet angsal momongan menawi putra nggih putra soleh, menawi putri nggih soleh. Amin. Kula melu seneng Mbak Tatin. Aku ya. Injih pripun? Aku ya seneng ati bae. Apa? Kupingku bosok. Ora. Lah kudungane Mbak Tatin apik kaya ngono ya. Ya mula gandeng iki Mbak Tatin wis lenggah ning kene, ayo ngelaras gamelan sik. Siap. Kula tak nyuwun dandang gula Sidawasih. Ya, dandang Oke. gula Sidawasih ning sing bawa Mas Klitik. Siap. Nggih ta? Nggih. Sing bawa Mas Klitik makili karo Mas Galih. Engko langgame setya tuhu Mbak Dila. Ya, pamintaku. Ya. Monggo, Menika kaya apa? sesuai dengan utusan jenengan lho. Ayo no. Siap. Nggih.
Rene. Kowe kok ming layas-layas kudu Rene ambruk. lho, Mbok Rene, Kok melu Rene. Mbok dudohke sing sehat lho. Jadi kongkon sampean nyapa ta aku melu-melu. Lah kene kok nyapa dadak kudu ambruk wae. Nyapa lho, urusanku dhewe. Kok dadak ada Rene. Rene. Ya nyenengke. Matur nuwun lho Mas Bayu. Lho nggih no. Masyaallah. Jalang kondang duwe sampean gila nih. Apa? Sapa neh? Jalang kondang lho. Mosok Apa? nyambin bakul kopi lho. Kowe iki turane dek ini ngawur. Kowe iki jan dagelane mantan maling iki ngono kuwi. Ngerti lek legone plastik muda kalau Aku ya ora kelingan nek bengi iki rodeke to ya. Ora Bengi kotakku tak resi isik. sama wayange. Pamintaku Nimas situasi Suarane apik, larase tepat, nyomas iki jatah 100.000 kagem panjenengan. Alhamdulillah barokah. Alhamdulillah. Yo. Kaya Napa to Cakoni sapa? kurang wayahe iso. walah ngono ya kleru teh. Mas aku ya wis. Ayo. Iki arep nanti aku arep Rene apa rono? Musuh saya Oh, dulu. musuh ini dulu ya. Kaya Kaya Kula. ngene wong nandang asmara diajeng tati injih Kang Mas. sawangen saperangan warga masyarakat ana ing bengi iki katon endah lan kompak. Injih leres. Nanging ramene bengi iki ora kaya ramene atiku yen wis kalebon katresnanmu diajeng tati. Menapa injih to Kang Mas? Panjenengan waktu. menika saestu diangremenaken lho Kang Mas. Kaya-kaya ora. Diajeng. Nyapa kok diajeng, Iki Mbak? dadi apa? Kowe diajeng kok iso diajeng. Ngenteni kancane. Wis teko kabeh. Ayo. Ing sarina Kerene sawah duwe ngene Kang Mas. Panjenengan semua arep manuk wonten mriku nika Kang Mas. kae kenang wong tok. Iki Ini apa ta? ibaratnya iki roman ngono lho. Oh ya manuk wong kele. Maksudnya iki Piye? maksudnya nek roman kan biasanya weruh manuk lagi roman kok yo melu-melu padha kaya Oh. manuke ngono kok manuke. Tapi duwe kono manuk. sing mbok sawang manuk sing sisin didajeng. Menika lho Kang Mas sing warnanipun putih kalian ireng. Coba delon, kluthuk delon. Kae manuk lanang apa wedok? Ajune. Manuk lanang apa wedok? Manuk lanang ya. Alah kok iso dadak mikir. Kok manuk lanang? Oleh 100 saya keprok ndase kancane. Kowe iki kok manuk lanang iki buktine apa kowe kok? Lah kae lek uyung ngadeg ya. Wong kok angger sembrono. Ayo gawake. Nggih, Mas. Ganti Mbak Tatin sing nembang. Gini dajeng. Lamun kok kumucing to Kang Mas. Kaya bombong penggalihku yen iso cecaketan marang sliramu kan. Kula injih remen sanget lho Kang Mas cekaketan kalian panjenengan. Coba mlaku madhep rono diajeng coba. Pripun to Kang Mas? Aduh, kaya kadudut rasane atiku yen nyawang madaran wingkingmu diajeng. Anu to bruntune ya. Weh dibasake halus ngono lho ora. Gini coba. Gede, leh. Lho Kang Manut, sapa? manut kondektur. Apa? Kula nggih. Ora. Ayo Mbak Tatin karo Mas Didi. Ayo. Aduh, caketing ati. Bluk-bluk. Iya kok pateni ngopo? Pokok senengane Mbak Tatin suarane apik, larase yo pleng 100.000 kanggo Mbak Tatin. Terima kasih Mas Bayu. Alah, laris. Jen. 100.000 lho, Mas. Ayo kuwi duwe. Apa tos? Apa? Apa? Ngengkel nek.
Ngomong, aja nembang kok ngekel-neh. Oh alah. Ya. Wong kok leh mundur. Iki wayang mau diskotik. Kok sik ditutukin neh. Loh, Domeng aja dolanan lampu. Loro. Kuwi nek pedhot goleke angel kok iso. Arane. Wong kowe ora pancen kabeh. Aduh. Apa kabeh ya? Ya. Ya. Oh, melu kek. Asemi ora ya-yaan. Hei. Kok iki? Tak jual tas kok. Kayak son horeg. Masa. Lamune kayak sengok lho. Ayo. Sesuk ganti pasangan Dik. Piye, Mas? Golek pasangan liya. Aku sing ra sanggup. Wis iki tak wet-wet iki. Ayo. Ganti yo. Blok-blok. Ayo, tutuke. Apa? Tembang. Jenengan sing kana Kowe sing lanang. Konti. Yen cedak Yen cedak tansah ngulah. Terus no? Aku nggak mau. Mau atau? Kamu aja. Aku nggak bisa. Kamu. Aku nggak. Kamu. Suaramu gitu sih. Aku gini tuh kayak. Oh, sing lanang sekarang. Ayo. Aku. Ojo yang cipok loh. Lek rupane kaya ngono lho. Ayo. Sida asih, ayo. Sita asih pindah. Apa kamu? Apa goleki ume? Kelingan Umi ya. Terus itu. Rasang gagas. Gak melu aku. Pindah. Aja rene to Mas, ayo. Wong wis kebacot kok ya dadi ra sida wurung. Pindo mimi lan Mie mie godhog. goreng. Amin tuno. Pintono Ayo. Kang Mas bareng ana tepi wajib. Terus Sita asih perayaan. Yo, sak langgame Mbak Tatin, monggo diaturke setia tuhu. Monggo. Yo. Aku kang setya satu nganti saiki Apik tenan dekone. iki dadi apa to? Oh. Aku lemet ora. Coba. Coba ganti petik, Mbak. Tati cek delok suarane dites coba Mbak Tatin. Ayo. Coba. Sing endi? Kabele apa apane? Dhuwur ngisor apa tengah? Endi Mas? Ayo. Aku kok Anu sing kringe tengah sing kringe. Aku iki guru-guru tembung ini iki lho iso nakal neh. Coba dites coba. Ayo Mbak Tati coba. Aduh coba kayak apa strane. Ayo. Wah. Oh, muni lho Mas, ternyata. Oh kurang kenceng Oh, kurang kenceng kenceng, isih. dikenceng. Diuntir. Coba petik neh dipet. Ya. Bang. Ya, lanjut Mbak Tatin tembange. Andika pengayomanku
Yanto kain Terima kasih, matur nuwun, mugi langgam kalih bawanipun kala wau iso kanggo sangune manten nggone mapaki Bali Wisma ing mengkenipun nggih Mas Titik Mas Guru. Ngoten Gus. Nggih. Yo, saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salidri, monggo. Kae kumpul bakal ya ane kaya kuku Selamat malam, salam sehat, adik wedok, nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, laris terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Amin. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Titik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Leres. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Oh nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Kula Mana boleh itu? nyanyi. Iya, Duk. Gimana itu pipis Ponakmu pakai ki nek suara? rono arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak sarung. Sarung. Oh, iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Anakku nek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja. Akhirnya nyanyi to ning kupingku kalem-kalem kok diuyu kupingku tiba. Lah beda ngono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih. Amanah. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa romantene? Mas Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Duk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Iya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Ora lho, Nduk. Wis ora temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine ya.
Nek ya kuwi Amin. aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya Kuncara ora usah pacaran sik. Aja cedak-cedak wis. Ayo lho. Sumpah lho, sementing rabi sik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Terus, Nek awake dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duwe oke, akhirnya rabi, kowe iki pandang mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku biyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? ora nek bedane. Ya kanggo anu nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Ayo. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gatos podang ijo. Kosik ta. Sik tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya, Ta? halus-halusan sik. Mengke gerajakan utawa gelang alit dijenglengne penak. Sampanku nembang yen ing Tawang, yen samanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek ta harus enek sing enom terus ngenyek ta. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak iki- boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan demek ini nggak bukan boleh. karena melecehkan tapi menunjukkan rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti niken ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Ah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Tuh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah digo rebutan sak kampung kok. Tanya Lah apa? ngapa? Ngarepe didoni kok. Amin. Muga-muga kasebadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya dibawani sik, Nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Ya ning Tawang. Monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gathoke Mbak Tatin to. Saiki Mas Kluthuk tak gathoke niken aja dol ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Nuk denggelmu. Linggo. No iya apa no? Nuk iki ya Duduk. duduk. Oh duduk. Ayo no. Nuker. Nuker enak. Lenggakane. Terus no Cahayu. Mbah Kakku. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakku. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu. Seliramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Oh. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di rodok neh. Ah, bener. Joke. Dodone rotok. Neh, rada maju maju Nah. ki sikile rotok mendek ngene, mendek. Sirahe jingkluk. Sirahe dingkluk. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo.
kembali ke situ. Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi duduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku iya apa-apa. Masa aku maling lho. Ora. Ayo lanjut. Sontakan wartane. Mas kono ben ngerti ke wong-wong e. Lah kepadene iki lho, Napa? niken gendeng boyo jare. Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono lho. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Iya. Lho. Kula wae rokok bener to sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. Lah malah mbok rokok ngelak aku boyo. Malah aku setuju wong terakhir kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dang ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Lidik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru. Coba kene. Ah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Ah, ngopo dadak nglugi bajing klopo? Ora. Ayo. Eh, Ayo, kati lho. Padahal aku seneng dipangku. Alah, wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Ya. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Kita ayo apa kok solar ya? Udah ngono to. Oh kelekmu gimana? Ngenyek. Lah urung tak cukur. Layak no riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awake dhewe wis langsung ning ruang tamu. Malah kau jeneng ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. Cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok genjol-genjol sih. Anu silitmu angkatmu. Bar iki aku pis. Biar ngedok. Sumadut ras sing tias. Ngadeg kan, Nduk. Nek ngene masmu kesel. Ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melawan dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijat Kene kretek iki ya. kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho kene modot. Ngene. Manut to kok iso. Dok. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh. Kok mburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedokne iki rene. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to. Kene lho, Cek. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajol ae kok munggah. Itu tombolnya apa?
Ini Ustos pasti. Coba Dani. Dah coba dah. Allah, itu cang. Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, aku balekmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti boleh bangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak, ini langsung Mak. Iya deh. Tekan di. Sumedotre Sing tias ingsun Kang Mas ingsun prasapa sinak senan bumi langit tangis ing tias ngenteni dangrem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. lintang wong bagus Mbak Tatin. Nduk niken. Monggo lanjut. Mbak Tatin.
Manu turuk turuk turuk. Aha. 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 Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Dimas Broto. Kowe aja gawe wirang pun bapak ya nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Dimas Broto. Foto priwete kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwet. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Dimas Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresiku excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak ya alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. excited loh. Sing penting Excited loh Mas. Ya. Nduk, ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal ana ing kutha. Waro kaya aku mul. Waro kok suarane. Nduk. Salah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gede meneh. Gede ki sithik. Oh. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa ta? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Alah jenenge Sutimen. Suminem. Wah, Suminten. Suminten. Injih Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batale ya, Pak? Maksudnya pripun? Kengso. Pripun to Rama? Den Mas Broto wis ora gelem karo sliramu. Kok to Rama? Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Mas Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki engko nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi Aja. ready bilung e. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten? Mbok ora usah nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi Sampai napa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok di iki omahe ndi, Mas? Ponorogo.
Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Lho kok Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep dijauhke Apa situ. kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saikimu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu lho. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing ngakon sapa? Heh? Kowe kok ngene. Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sido dadi. Aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati Pluk pangkat pangkate bapak ki opo, Nduk? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten, Apa? bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putrane Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yen Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, Cak. Aku seneng emong karo Den Mas Wis to, Broto to. manut to bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto iki ketoke sukses kok, Ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to meneng dulu yo dites dicoba. Aku meneng ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Nang kono Den Mas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599 Mulane kuwi mbone iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabar saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Suminten. Matamu. Duduk. So anakmu niki lho so. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun lho. Ten. Nduk, nglirira, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nananina karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ra kasih. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah, Den Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ampe mbok nadai men. Utuh. Ten. Iki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro gawe tisu magic lho. Karpe. Ten. Ini Nduk. Oh,
sik. Aku bapak. Udah Sik, iki Den Mas Broto aku ora pangling. Den aku- Mas Broto iki pancen rada merongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ale ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki Dan- carike urang. Dan- Tak kintang-kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak air senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulos lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus. Bapakmu. Aku wae pengen Aku. ora ndase. Oh, yo. Ayo, Lele. Oh. Tok. Den Mas Broto, Tetep gundulmu. Agak. ora sida iki cek siji meneh kakakmu. Kalau gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Enten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo kene Iki piye ta ana sapa iki, Pak? guru sendoi marang tuamu. Guna Secok. Kok Guna Sentu iki? Guna Secok. Kok nek kowe kok rapi. Kali yo. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho. Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Den Mas Broto. Sabar yo. Iki ki romaku. Iki sapa? Ben, Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak yo sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Den Mas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge tentoke kowe apa aku sing mati ning palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke Ponorogan ilang kowe. Depane Kakek Nggolo. Ora dadadoh saka bapak. Ya, tak jangan. Ayo, kok. Terus bapak.
As. Kakak. Aku nanti. Budik kok. Ngapa? Ape lho perane? Apik piye kenendok pitik. Nendaki gares ki lho. Gares rasane kini langsung sebendup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Berdua rendah kisar ya. Piye? Lo, Yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. wis, Tak waraske. Aku kaya ngakoni, wingi. aku ngakoni kalah kayak golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udanono. Tambah nono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae lo banyune bapak jukukno blok. Ben Mas Broto aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene santi jelita sanjero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki dayang naik dayang. Dayang sing Aku baur tetep sok. dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras. Taras. Bro. Bayumu waras ten. Kaki dayang nih. Loh, kaki dayang nih, dayang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukri. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji desa aku lungguh ning teman-teman ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Hei, hot santalahot. Hei, santalahot.